Alamatnya ping piro iki mau? Monggo, Pak. Aku takon meneh. Iya aku takon meneh. Pripun? Takon meneh. Takon Takon meneh. Ora ngono kuwi takonan iki lho. Kenapa mumpung ketemu? Apa Iki prae sesasi lho iki engko lho. Suwe ra ketemu Mas Lah aku. iya. Mas Agus, info berbodo Mas Agus. nek ngendika ingkang cetha lho ya. Napa? Padha karo kalau ndang patiku apa piye? Mboten. Ya kurang Boten lho. Tak awet-awet ben urip kok Iya, mati. aja. Sing THR iso. Tundal gandul ana kuping. Apa dik Kuwi mono anting-anting. Gondal gandul sing mbok gawa ing Mas. iki kucine mbok rondo. Perwira musik Indonesia. Lah, ora ribet. Hey, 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 Apa dik kuwi jenenge satopan. putih-putih ning kuburan iku apa? Kuwi jenenge potongan. Potongan. Abang-abang Kuwi jenenge rambutan. Undal gandul rasa roman iki apa? Kuwi jenenge kantongan. Undal gandul warna-warna Hey, ya hey, dik hey, hey. iki apa ono apa? Gondal gandul pancen nikmat yo Mas yo. Ono terong ono tomat mat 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 mat. Bu RT monggo mriki melih Bu. Nono. Ora ngono campur sari gayenge kok ngene iki bayare piro wis sing bener? Gratis. Gratis. Gayeng. Bayari Pak Kaji. Iku engko lek ngedum piye? Iya kuwi piye kuwi engko Pak Kaji kok, Sok. Kok perkara ngedume ora iki lho. Sing bener aku ditaruh Urusane piro? sing ning amplop mau lho. Iya, sing ning amplop mau. Korupsi. Iya. Korupsi mare ning weteng loro lho. Aku wis kondol ya. Wis pas matur lho ya. Al insanu malu kotok panisian aku wis kondol. Apa iku artine? Mbuh, dilarang merokok, Mbuh. Dilarang merokok ya. Amnesia Menung. amnesia apa? Menungsa aku sipate lali karo luput. Aja mbok paido. Lah pun tak elingno mbok yo ndang Iya, iya. ucapno. Ayo bacotke. Tak viralno ngono lho. Gundal gandul ana kuping. Apa dik Kuwi mono anting-anting. Gondal gandul sing mbok gawa iku apa? iki kucine mbok rondo. Nggih. Ugi matur Pak Mulyadi, Pak Dikan tunggal melih minangka tembang pamungkas nggih. Awit wancinipun sampun bonus. Pangapunten kanthi saestu dumateng panjenengan.